Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ihwana. Allahumma sholli ala mab'il ilmi wa hikam sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladhina subihu bil ajri fid dunya. Amma ba'du, fala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul ulama, para alim, para ulama, para sepuh, wabil khusus al-mukarramah Kiai Hajah Rahmatullah Rida, utama ibu pangestu, semoga beliau senantiasa diberi kesehatan, panjang umur, mugi kita sedaya pikantuk keberkahan saking beliau lan ilmu beliau. Lan ingkang tansah kawula hormati sedaya kuliah pondok pesantren Mambak Dua Karangaya, wabil khusus sedaya kakak-kakak kawula Gus Haji Muhammad Dalhar, Gus Haji Ali Anwar Al-Hafid, Gus Haji Ahmad Yazid Al-Bustami, sedaya mawon ingkang tansah kula hormati masyarakat sekitar pondok pesantren Mambak Karangaya Blitar. Semoga masyarakat sekitar pondok ingkang derek nyengkuyung kegiatan rutinan setiap malam Jumat ini, semoga dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah hormati sedaya sederek-sederek ingkang derek khidmah ingkang sampun ikhlas lillahi taala, derek nyengkuyung mulai tim son khidmah. Karena sering saya sampaikan, suara-suara yang menggema di luar itu adalah keberkahan dari kehadirannya son hikmah ingkang derek nyengkuyung kegiatan rutinan setiap rutinan, entah itu malam Selasa maupun malam Jumat. Mugi-mugi bola-bola son hikmah menika senantiasa diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin. Lan dulur-dulur hikmah mulai Satgas, tim kopi, media, sehingga dengan kehadirannya media juga untuk jamaah yang ada di Taiwan, Korea, Hong Kong, Malaysia dan sebagainya, bahkan ingkang wonten Arab Saudi atau mungkin luar kota, luar pulau ini saged mengikuti kegiatan ini. Bahkan baru kayak media ini kadang wonten jamaah sing tasik gerah rumah sakit ten griya niki saged mengikuti. Mugi-mugi sedaya ingkang khidmah mulai tim satgas, parkir, kopi, son, media sedaya mawon ingkang sampun derek khidmah pikantuk keberkahan saking keistiqomahan panjenengan sedaya lan pikantuk keberkahan saking barokahipun sholawat, barokahipun ngaos. Mugi-mugi sedaya mawon ingkang khidmah diundang derajat dening Allah lan dipun paringi keturunan ingkang minas sholihin. Amin. Ahli wa ahli khair. Lan ingkang tansah hormati, alhamdulillah banyak kehadiran tamu saking tebih-tebih. Selain para rombongan yang hadir, niki wonten kiri kawula menika Gus Anwar Ainun Naim menika saking pondok pesantren Kanzul Makarim Banyuwangi. Kula pernah mriko sepindah wekdal barengan karo teng mbakipun Pak Azwar Anas menika. Punyai sinten niku? Punyai yang saudaranya Pak Azwar Anas, punyai siapa? Lupa ya. Sudah. Dan ini sempat mampir Kanzul Makarim menika. Lan ingkang tansah hormati, alhamdulillah niki teng kanan-kanan kawula niki piyambak. Terus insyaallah kula sowan
selang 10 hari ini tanggal 1 ya, tanggal 1 langsung diberi Masya Allah naik mobil pribadi luar biasa, 3 mobil nih bau cerai dewi yolimko kebuli tambah teman ini keplek-plek urip ora jajai ditutupi mau ditutupi ini bukur ini menyang Arab benten kali menyang sing tinggi barongan benten lana ambuni yuk itu ini damel wasilah damel lantaran isih dan harus diwacanin Joko ini haram biasa ini Pak Haji Badri matur suwun rawuh Pak Haji niku rawuh ket enjing ya Pak Haji ket enjing untuk mriki Masya Allah jadi 10 hari yang lalu kula niku kerep damel mobil Pak Haji Badri teng mriko santai jalan-jalan ngopi-ngopi golek duren ya to nah karo margono barang niku rumah mobil apik dulu menmargo ini Pak Haji Badri kali Bu Haji ini kok coba arah ini nih kakek iya cara di toto dipindah aja nih kono kesalahan aja nih kono Pak Haji Badri ini Pak Haji Badri lan sebelahipun beliau adalah Pak Wahyudi niki dalemipun Jakarta dekatipun Bandara Soekarno-Hatta niki putrane nggih ponakan namanya sinten Mas Doni ini Pak Agus ini nggih sedherek Pak Haji Badri alhamdulillah